Salwa minta gendong. Wong wedok ayu keleke kecut. Lah umpama duwe bojo iki, omah keramik malah aman. Ora usah lepet wis digasuri. Jenengmu sapa? Sasi mergane pas wetenge pirang-pirang sasi. Kowe bakal tak usadani sikilmu iki kemenge ra umur. Kowe bakal tak tambani kangge nek wis mari aku duwe penjaluk. Piye jaluk Kak? Nek wis mari aku ambung ya. Ambung. Heeh. Iya. Mari. Wis mari. Banjur ambungan. Lah kepiye? Ambung ya, ambung kene tenan-tenane kanggo hitungan tok lho merem. Merem sawu kan sawu. Aku merem samane. Ya. Kanggo hitungan. Heeh. 1 2 3. Masalah jebol alus jakamu nanging ambunganmu. Iwak kutuk. Tantuk melek sing siji. 1 2 3. Jan bejo uripku iso ambung pipi kiwa tengen wis mau ambung saiki ambung meneh. Tamare. Siji, loro, telu, siap. Jebul sing ambung aku garangan. Lah kok seger diambung ayu kowe. Ya kadang ngono